mesti kuat. Ya kira kok gitu meneh. Walah. Ibu tadi koyo ngopo? Sampean kabeh niku nyuwun sewu wajib silaturahim, rasa takoke apa-apa. Lan kula tak wajibake nggo Bu sami dahar nek enten. Nek en ya alhamdulillah nek kula santri tak gerakake. Itu jam 7 pagi kudu mateng. Ada 10 anggota untuk masak niku lho. Nek kabeh entah 20 untuk masak dino. Makane santri 200 kok. Wis pagi-pagi ngeten iki wis tak kon sarapan. Lho istimewa Pak, ajane lompong lho. Ora koyo wong kene, grepetek ndas tok. Dadi nek wong iso-iso kaya wong mriki tak naik iwak duwe-duwe, yo ora. Dipameri omah HP koyo piye ora gablek arep ngopo jajal. Endi motor siji kredit kuwi jajal ke piye kuwi? Ngono, dadi sampean kabeh nang ndi-ndi rasa critakake, maksudnya rasa wah nanti yang kita ikut, yang aku ngajar lah sebuah dari gawal dulu awas, awas, lambil-lambil curah nanti, awas oh, tuman nanti ini silaturahim, 19 silaturahim jangkep kaping kali Pak Kiai punika jamaah sake marangan unjinjik, alhamdulillah respondi sehat bekas waras, alhamdulillah pripun kabare Pak Lurah, alhamdulillah melampun bojo meneh umpomo alhamdulillah berarti laris keduaan pun Pak Kiai alhamdulillah menurut Kiai ini sekolah alhamdulillah rana sekolah rasa brudel ngerti pula lalu wedok-wedok idam jalan jok marangan gedungan ke adok teko raono irwirano pomlektor salaman kabe ini mau bilang-bilang ini bukan satu seket iyalah si muli keresek kok yora ono belas mau marangan iyalah apa sih ya ini iki Allahumma sholli ala Muhammad turi putih turi putih hitam doa neng kebon air.